Malaikat Jibril niku cerita karo Nabi Muhammad, "Duh Kanjeng Nabi Muhammad, nyaosi pirsa menika bla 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 bla, menika bla bla bla." Terus sampai pada ini loh Kanjeng Nabi, salah satu nabi sebelum engkau diutus oleh Allah, ada nabi namanya Nabi Nuh alaihi salam, diuji kali Gusti Allah, dakwah selama 900 tahun gak ono sing gelem. Aja neh kok wong liya bojone dhewe ki ra gelem. Betul? Nabi Nuh niku duwe bojo ning bojone mboten taat kali garwane. Nek jenengan taat nggih, wis aku percaya wae lah. Kok ndak malah padu meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Iki janen arep pengajian po jagongan to iki? Kok gembrambyang dhewe-dhewe ngono lho. Kok kaya aku ra digagas ngono. Apa yen anu aku tak mulai wae. Halo. Sampun saged konsentrasi napa dereng? Sampun nggih. Nggih, ribet gedang, ribet telo, sithik edang, waton ro, waton. Ngaten nggih. Gen kabeh itu selawatane nggih itu, pengajiane nggih itu. Perkara jagongan wis bendina jagongan, nggih napa mboten? Apa meneh wong wedok-wedok, oh urusan apa wae kena nggo jagongan. Itulah wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Oh, wis disemangati lho iki. Urusan arisan wong wedok ya jagongan. Kira mboten? PKK jagongan. Kira mboten? Rewang ya jagongan. Neng masjid ya pengajian ya itulah wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Mula diarani lambe turah. Ngapunten nggih Bu nggih. Halo. Nggih, pun saged konsentrasi nggih. Nggih. Ngapuntenipun mboten ateges ngirangi rasa hormat kula dhateng panjenengan Ibu. Niki gandeng panggunge dhuwur banget. Nggih. Kula ajeng ngadeg niku jenengan ndak samsaya ngene. Niku siji sing nomor loro, aku lali ra nganggo kathok jero. Gak engko ndak ketok. Halo. Gak ngitung mriku ketok dipoto wae. Mboten Bu ngeten mboten napa-napa nggih. Kersanipun jenengan sekeca mboten pati ndangak ngoten. Nggih mesake sing teng ngajeng niki. Nggih. Oke, siap nggih. Yang pertama, ngapuntenipun. Halo. Halo. Yang pertama mesti saya ngajak bersyukur kepada Allah. Dalu punika awak dhewe saged tindak pengajian. Nggih napa mboten? Alhamdulillah dalu punika tingkas mboten Jawa. Nggih napa mboten? Nggih mugi-mugi beto kemanfaatan, kemaslahatan datang kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Mila dipun syukuri. Monggo sami-sami nglafadzaken kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Setunggal kali tiga. Alhamdulillahirabbil. Tondo syukur awak dhewe marang Gusti Allah. Mboten kata lumpen Bapak Ibu.
Sholawat salam kita sanjungaken datang Kanjeng Nabi Muhammad ingkang tansah kita dereki tindak lampahipun. Mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh menika tansah pinaringan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ngapuntene langsung tundepain mawon. Dalu punika pengajian dalam rangka napa saged dipun waos? Dalam rangka Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki tesih bulan Jumadil Akhir. Nggih. Halo. Neng mboten napa-napa, panitia ngawali. Iki jek Jumadil Akhir engko lagi Rejeb terus ruwah terus poso. Ngoten nggih. Lah ana sakjroning Rejeb niku ada peristiwa penting namanya Isra wal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten nggih. Halo. Niki langsung teng inti mawon, nggih. Mengke kula mboten suwe-suwe soalé niki tak sama ngakeh sing ngantuk. Iki ngantuk iki. Ora wong ngantuk ora kena dihapusi. Iki ya ngantuk, genah no, mboten nok merem. Halo. Nggih ngapunten Bapak Ibu, halo. Ada skenario saking Gusti Allah ketika akan terjadi peristiwa Isra wal Mi'raj. Nggih mboten? Karena sedaya peristiwa ingkang lampah wonten donya menika boten uwal saking sekeranipun Gusti Allah. Boten saged lepas saking takdire Gusti. Bahkan dipun sebataken semua daun-daun dari pohon iki sing jiglok sedina pira sak donya sedayanipun sampun dipun temtokaken kalih Gusti Allah. Masuk? Masuk nggih? Termasuk peristiwa Isra wal Mi'raj. Lah ngeten Bapak Ibu, niki cerita sithik mawon. Saderengipun Isra Mi'raj, Nabi Muhammad menika dipun cubi kalih Gusti Allah. Halo? Halo? Dicobi piye Mas Geli? Dipun cubi, dipun tilar sedo kalih garwanipun. Kok do meneng kabeh? Iki jenengan iki paham apa piye to? Kula ngomong ngeten iki paham mboten? Apa? Apa? Tidak. Nabi Muhammad dipun tilar sedo garwa ingkang asma Siti Khadijah. Nggih napa mboten? Niki nyuwun ngapunten terutama bapak-bapak. Halo Bapak. Ilanangane sithik mentok iki. Arep tak hidup wong lanang kok ora ana lanangane. Endi lanangane endi? Nggih. Oh, sing dikit, Pama tak hidup lanang ngono muni ra? Oke. Aku kok pengen ngadeg. Aku engko nek ngadeg do ndangak ngene. Pripun? Ngadeg. Nang ngisor kene. Kok sing kono ra ketok. Pripun? Apa ngene wae yang anu. Halo. Dados ngeten khususipun bapak-bapak. Halo. Awak dhewe iki dadi wong lanang, termasuk saya niki wong lanang. Piye rasane jenengan-jenengan ki umpamane nganti ditinggal mati wong wedok ngono piye? Seneng napa susah? Oh dosa kowe. Sapa omong seneng mau? Lah piye to Mas wong ndek bojo siji suarane ngebaki jagat. Cerewete kaya radio rusak. Galake kaya bledek. Alhamdulillah Mas sidake modar tenan Mas. Wis pirang-pirang dina iki omahku sepi. Halo Bapak.
Nabi Muhammad menika nyon ngapunten Bapak Ibu ketika ditinggal mati, ditinggal wafat oleh istrinya kaya-kaya kelangan sikil siji. Betul? Betul nggih? Kanjeng Nabi Muhammad menika ketika ditinggal mati oleh istrinya kaya-kaya kelangan sikil siji. Sebab apa? Istrinya Nabi Muhammad itu istri yang begitu luar biasa solehahnya, taat kepada suaminya, mendukung 1000% dakwah suaminya. Mula jenengan nggih ngoten karo wong lanang iki support. Ora malah ngrendet-ngrendeti gaweane wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Rungokno wong wedok-wedok kuwi. Wong sing jenenge nyambut gawe iki sok kadang-kadang rame, sok kadang-kadang ngono. Sok kadang-kadang yo hasilé akeh, sok kadang-kadang hasilé ngono. Ya. Ora wong lanang lagi sepi nyambut gawe rada akeh diboblok-gobloke. Ya. Kudune ya disupport ngono. Kaya Siti Khadijah ketika Nabi Muhammad berdakwah disupport. Mas Muhammad betahe napa? Ngono. Nek perlu gelang niki didol sik ngono. Nek perlu kalung niki didol sik mboten napa-napa Mas. Tinggi modal mancing. Halo. Halo. Maksud saya ngene lho, seorang istri itu nyon ngapunten harus support kepada suami. Kados Siti Khadijah. Support datang Kanjeng Nabi. Mula dok nalikanipun Kanjeng Nabi dipun tilar nyon ngapunten. Kaya-kaya kelangan sikil siji. Aku ki nek roh susu tratap. Apa enggak anggar loro dijajarke ngono. Tratap. Kaya arep nyekel-nyekel kae. Halo. Terus ngapunten ketika Nabi Muhammad ditinggal wafat istrinya kaya-kaya kelangan sikil siji ngeten nggih. Ngantos nangis datang Gusti Allah, do Gusti Allah. Pripun anggen kula kepareng badhe nglajengaken dakwah kula kan Gusti Allah. Sikil kula panjenengan pendet setunggal. Kula mboten saged mlampah Gusti Allah, kula mboten saged napa-napa. Mula nyuwun ngapunten wong lanang gagahe kaya ngapa? Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Endi lanangane mau ndi mau? Wah, suwe ngadeg tenan iki aku. Sida ngadeg kok, Mas. Untung angine ra banter. Aku ora kathokan mau ndek. Lah aku mau kesusu kok, Dik. Arep mangkate wis disusu-susu kalih Mbah Gustur niki mau. Engke mampir nggen kula sik. Aku dadi lali ra kathokan. Wis kula kesusu tengene Mbah Gustur liyen Dik. Dan mampir mriko. Iki kula Dik wau kon madang ngene Mbah Gustur. Nuwun nggih Mbah Gustur nggih. Halo. Halo. Kula nyuwun ngapunten bapak-bapak sedaya dadi wong lanang aja dumeh. Aja dumeh dadi wong iso mblonjo wong wedok. Nggih napa mboten? Sehebat apapun kau seorang laki-laki, sugih, kederajatan, kepangkatan, kegagahan kowe duwe kabeh. Tetapi ingat wahai kaum suami, tetapi ingat wahai kaum laki-laki, dengarkanlah. Suksesmu, hebatmu sebagai seorang suami itu tidak lepas dari peran seorang istri. Tepuk tangan. Kula josok ya. Josok nyepeleke wong wedok. Galak ya ben. Alhamdulillah. Justru wong wedok ki angger galak kuwi rata-rata tresnane karo wong lanang 1000%. Ngono wong wedok ki anggar balak, cerewet, ngentutan abape kecing. Wis kuwi karo wong lanang mesti gemati, betul?
Mula aja sok nyepelekke wong wedok. Yalah kaya ngapa? Mun ngapunten cerewete kaya ngapa? Mbok kowe dadi wong lanang hebate kaya ngapa? Ditinggal wong wedok. Wes gak iso apa-apa. Betul? Betul apa mboten? Nabi Muhammad ditinggal sedo garwanipun galau, mau makan teringat padamu. Yes. Mau minum mau apapun teringat padamu, oh bojoku. Ku menangis tuh. Ku bersedih, ku berduka. Masuk nggih bapak-bapak nggih. Niki dari cerita ini kita sebagai seorang laki-laki mampu dan bisa mengambil pelajaran. Kelasin Nabi, seorang manusia pilihan Gusti Allah pun ketika ditinggal mati istrinya oleng kok, Pak. Betul? Apa meneh awak dhewe manusia biasa ngene kados kula ngeten iki. Ora mur trimo wedi, Dik. Kula niku turu nek ra gocekan ra iso turu. Dadi ya urung ditinggal mati ditinggal mulih nek mboke ngono wis ngeri kok. Guling pedhot. Bantal lambyar. Kasur lho bolong kabeh. Masuk karo kula. Masuk nggih Bu nggih? Halo. Masuk nggih? Jadi cerita mula awalnya sebelum Nabi Muhammad di Isra wal Mi'raj kan itu diuji oleh Allah dengan cara bagaimana? Ditinggal mati istrinya. Yang kedua apa? Ditinggal mati oleh pamannya. Seorang paman yang berbeda keyakinan, yang berbeda agama, tetapi mensupport dakwahnya Rasulullah. Halo? Agamane beda, keyakinannya beda, tetapi pamannya Abu Thalib ini membela perjuangan dan dakwahnya Rasulullah. Masuk? Kula nyuwun ngapunten, contohnya kaya pengajian niki. Pengajian niki sukses ora mur gara-gara sing do sregep salat tok. Betul? Aja-aja suksesnya pengajian niki malah sing nyukseske wong-wong sing do ora salat-salat kuwi. Nggih napa mboten? Nggih. Memang rata-rata ngono kuwi sing do gelem gawean, gelem temandang ya wong-wong sing kuwi. Salat ra tau ning masjid moh. Tapi nek gun kerja bakti ngene iki mempeng. Beda karo sing do seneng salat terus takmir. Paling ya gur tonton ngono kuwi tok. Dopone wis dipasang rum Cah. Halo. Artinya apa Bapak Ibu? Dengan siapapun kita ndak boleh meremehkan gini mboten. Justru terkadang malah justru ketika saya dulu ngaji sama guru saya bilang gini, "Li ojo-ojo sok ben sing munggah swarga sik wong-wong sing do ora salat-salat kuwi." Lho kok saged? Lah sing gawe listrik iki sapa? Kowe iso selawatan, kowe iso nganggo iki sing gawe sapa? Halo, betul? Kowe iso nggawa HP kuwi mbok nggo dakwah kuwi sing gawe sapa? Ya wong ra salat. Ning mbok nggo terus. Betul? Betul napa mboten? Lan liya-liyane. Lah. Mau Nabi Muhammad kelangan sikil loro, istri dan pamannya, nangis ndak mengiduh Gusti Allah. Pripun niki nasib kok kaya ngene. Bojo kula panjenengan pundhut, paman kula panjenengan pundhut pun kula pun boten kagungan kekuatan Gusti Allah. Kula mboten saged napa-napa niki. Sing mensupport kula, mendukung kula semuanya kok ambil ya Allah. Halo? Akhirnya, halo?
Pada saat itu disebut dengan Amul Husni, namanya tahun duka. Tahun duka. Nek zaman ini namanya bulan berkabung. Nggih. Nek neng Indonesia kalau ada namanya bulan berkabung itu atau hari duka cita itu napa Bu? Masang gendera setengah. Betul nggih? Dan niku nyon ngapunten Kanjeng Nabi galau, susah, sedih, gitu nggih. Akhiripun napa Bapak Ibu Gusti Allah niku nyon ngapunten. Gusti Allah niku mboten lila nyawang kaulane sing paling ditresnani kok susah kesuwen. Akhirnya Gusti Allah nimbali malaikat Jibril dalam Gusti Allah. Reneo Jibril wonten dawuh Gusti Allah, kowe medhu rono tilikono Muhammad lagi sedih enten napa Gusti Allah ditinggal mati bojo lan pamane. Kowe medhu rono Muhammad jaan piknik hiling gen atine seneng. Mula nyuwun ngapunten ibu-ibu, bapak-bapak niku nek lagi susah galau ya piknik. Nek ibu-ibu rasa ditari. Ibu kuwi acara apa ae sepur kelinci kok. Nggih napa mboten? Nek urusan piknik wong wedok rasa dianu wis ngopo ae piknik tur mesti sepur kelinci. Wis selok tenan pengajian ya sepur kelinci. Neng janti ya sepur kelinci, neng ponggok ya sepur kelinci, engko neng senting ya sepur kelinci. Wis pokoke isine nganti kaya sepur. Halo. Ngoten nggih? Lah nyon ngapunten Bapak Ibu Kanjeng Nabi nggih ngoten. Malaikat Jibril turun ke bumi. Lah ono sing ngantuk. Apa disolamati sih, Mas? Kaya biasane Mas, bledang kluthuk, Mas. Ya, Mas ya, kaya biasane. Sing anu Mas, rada sing rancak Mas. Sing los. Gen do tangi. Oke, selamatan sing Ibu nggih. Gedang kluthuk sing nggih. Pun apa to? Oke, siap. Sing anu darbuka le dirungokke le, kowe. Kowe rasa macam-macam kowe. Ya. Dieling-eling engko nek aku muni aja mbok tuthuk. Wis dieling-eling kowe. Pale sing gaene gegeri darbuka. Wis diomongi nek ustate muni aja dituthuk malah dituthuk iki lho. Nggih, Dik, wis diomongi aku nek muni aja mbok tuthuk, soalnya cangkemku karo rebana ki ra gathuk. Lho nek gathuk nonyor. Apa jenengan wis tau ngerti balik cangkeme gathuk karo rebanane. Maksudku aku tak siiran sik karo jamaah, lha engko nek selawatan bagianmu. Ngono to? Mas Hanafi anak boy kandhani. Nek kira-kira ngeyel sesuk rasa dijake. Lah kula pun nate wis tak elek-elek niku ngeyel dituthuk to akhire kula dadi bundung-bundung kae. Wah, iki dadi sangar Mas. Wah, bekar-bekar kae. Wis ngeri sarung nganti colok. Weh. Akhirnya mboten enten sing nyadarke kula, Dik. Soale ilmune sak ngisor kabeh. Ya sekali-kali mubalek gleleng to, Dik. Apa nek mubalek ra tok gleleng to, Dik. Dosa kowe. Oke nggih, gedang kluthuk nggih. Bareng-bareng kok nek selawat kaya biasane, tangane diangkat sing ra gelem angkat tangane kiting. Wis ben sing los, sing ra gelem muni gondongan. Nggih, masuk nggih. Aja ngene-ngene nyampluk kancane. Ngene kok ngene iki lho. Ngene. Nyampluke kancake. Oke, siap. Siap nggih? Siap, Dik. Jenengan paham mboten? Ah, tenane. Oke, siap nggih? Paham. Siji loro telu gedang kluthuk gedang. Ra banter. Wong kene iki lemah-lemah. Ora sumbut karo nek crigis. Ngono ki nek crigis iso banter selawatan yo banter ngono lho, Dik. Dong ora.
Yo sing waras tok wae sing muni. Sing ora waras ora usah muni. Oke, siap? Langsung lapon apa terus biasane ditokke kok. Hah? Gedang kluthuk dipangan ular. Mripate ngantuk kok lambene. Nah, ngono lho. Ayo maskernya dibuka. Wah, Jojo malah ngiler kuwi. Oke, siap? 1, 2, 3. Gedang kluthuk dipangan. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan sholawat. Allahumma sholli wa sallim. Gedang kluthuk mateng. Kabeh. Ngerti ora nyang cah mau. Gedang kluthuk mateng kabeh. Mripate ngantuk ngono lho. Bendina dionekke ora apal lho. Halo? Siap? 1, 2, 3. Gedang kluthuk mateng. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan sholawat. Allahumma sholli wa sallim. Saku dhewe wae anu. Ora semangat tok. Wes kowe do meneng wae anu. Tak aku dhewe weh. Halo. Gedang kluthuk wis. Anu, banyu bening. Banyu bening nang epek-epek. Wajahe glowing kok tungkae. Angkat tangan sholawat. Allahumma sholli wa sallim. Sholli ala Sayyidina Muhammad. Jibril dalem Kanjeng Nabi. Kowe kok rene ngopo Jibril? Kula diutus kok dolan mbahmu kuwi. Oh dosa kowe. Ana malaikat Jibril dolan iki lho. Kaya kurang. Yo malaikat ki yo nuhoni dawuh Gusti Allah kok dolan. Halo. Ngapunten Kanjeng Nabi, kula diutus kalih Gusti Allah. Kowe diutus sapa Jibril? Apa kon menyampaikan wahyu ning aku? Aku lagi sedih Jibril. Mboten Kanjeng Nabi, justru niki jenengan nembe sedih. Kula diutus kalih Gusti Allah ken ngajak jenengan piknik, jalan-jalan kersane terhibur. Jibril, piknik nondi Jibril? Tawang Mangu wis tahu Jibril. Neng Janti Mendina.
Neng ponggok ya wis kulino Jibril. Kumpul pelem samsaya ndak biar Jibril. Apa meneh neng centring Jibril. Boten Kanjeng Nabi, menika panjenengan dipun dawuhi Gusti Allah supados piknik napak tilas wonten Masjidil Aqsa. Nggih napa mboten? Minggah teng Sidratul Muntaha, napak tilas perjuanganipun para nabi, para rasul sakderenge panjenengan supados panjenengan semangat Kanjeng Nabi ingkang dipun uji dening Gusti Allah. Mboten namung panjenengan kemawon Kanjeng Nabi. Nabi Rasul sakderenge panjenengan ugi dipun coba kalih Gusti Allah. Masuk? Oh ngono Jibril, ya wis nek ngono aku tak adus sik Jibril, aku tak reresik sik Jibril, gen ketok pantes wong aku arep lunga. Niki nuwun ngapunten, ada pelajaran yang kita ambil dari kisah ini Bapak Ibu. Mula awak dhewe nek arep nondi wae, halo? Arep lunga nondi wae mesti kudu dandan sik. Kados kula wau ajeng mriki adus sik. Ketok mboten nek kula bar adus. Berarti nek menurut jenengan kula ketok rong adus nggih. Mas Hanafi, nek kene tekan omahku dalan sing paling cerak ngendi, Mas? Aku tak mulih wae, Mas. Nek mau kono metune bundet-bundet dalan tengah sawah, Mas. Sing paling cerak Mas Hanafi. Aku nggih tak mulih, Mas. Monggo nggih. Ha iya wong aku ki rumangsa mau ra iku wis tak osok-osok. Tak osok-osok wong. Nanti kula niku nggih ngapunten lho, De. Halo. Kula niki nggih lelek perawatan. Ha. Wo, ngerti ya. Arep rene mau pertama sing model kaya banyu niku kek nggon kapas ngene-ngene sik. Piye to Ki? Mudeng no aku. Sing nomor loro sing rada nyemlek-nyemlek bening. Seles ngoten niku. Sing nomor 3 sing kaya jenang niku. Seles ngoten niku. Lah iya. Tapi lah ya ora glowing. Memang wis modele kok kono ngene kok. Padahal kula tukune ya sing larang lho, Dik. Nggih wong bojo kula nganti kok ora malih-malih to. Aku yang ngomong ki sebatut ngapal aku. Halo. Terutama nyon ngapunten Bapak Ibu nek awak dhewe ki arep nyoba, arep tindak teng masjid karena apa? Intinya Isra Mi'raj adalah perintah salat. Mula nek awak dhewe ki arep tindak masjid untuk salat berjamaah, kok ngomah resik sik. Adus sik. Nek ora adus minimal wudu. Wudu. Wudu kuwi lho. Dong ora? Kok wudu mbahmu kuwi? Wudu kok wudu kuwi lho. Apa enek wong nang masjid kok wudu ae lho. Wudu nggih Bu nggih. Perkara ngentut nomor 2. Urusan ngentut nomor 2. Nggih wong banyu akeh to. Apa nek daerah mriki daerah sumber air. Perkara ngentut wudune. Nggih to nggih, wong banyu turah-turah. Kira-kira ngentut wudu. Kok jek ngentut meneh ngisi ngosik. Berarti kepesing kowe. Nganti ping 5 kok des. Masuk mboten karo kula? Halo? Nah. Halo? Ringkes criyos Ibu, halo. Nabi Muhammad dipun resiki atine. Halo. Dibelah dadanya, diambil jantung dan hatinya, dibersihkan dengan air Zam-zam. Nggih. Terus dimas artinya apa? Nek awak diki arep ngibadah salat khususe atimu ya kudu resik, rasa iri, dengki, srei, neson lan liya-liyane kudu diilangke. Mosok neng masjid kok jek duwe rasa dengkel apa ndongkol karo kanca karo bojo, jangan. Masuk nggih. Jibril
Dalem Kanjeng Nabi kok kowe malah cerita raweh suweh Jibril. Ayo gek ndang mangkat engko ndak wektune ra nyandak Jibril. Niki sampun jam pinten to Kanjeng Nabi? Wis setengah 11 Jibril. Waktune mur sak jam tok Jibril. Iki mau perjanjiane karo panitia mur sedelo Jibril. Lah enten napa Kanjeng Nabi? Danane ra nyandak Jibril. Halo. Lah kula ngisi teng Boyolali niku danane ra nyandakno ana sing nganggo BPJS. Sama apa yo enek ngisi balik kayak BPJS iki lho. Padake wong suntik wae. Halo. Ayo Jibril gek ndang mangkat Jibril. Nggih, monggo Kanjeng Nabi. Wah, nyon ngapunten. Punten kula nderek tanglet Ibu. Nabi Muhammad pas Isra Mi'raj niku nitih napa? Apa? Buruk. Barkun utawi buruk nggih Bu nggih. Tumpakane Kanjeng Nabi namanya barkun utawi buruk. Iku nyuwun ngapunten secepat kira. Dadi maksudnya kuwi cepet ngono lho maksudnya. Halo. Niku buruk beda karo buruk. Nek buruk niku tumpakane Kanjeng Nabi. Nek buruk kuwi wong wedok sing nek metu bar maghrib mulai bar subuh. Nggih, dodol apem. Nggih, mriki nggih enten model ngoten niku. Mboten Mas nembe pengajian. Halo, wong endi ning sore nongkon? Ora iki guyon kok dadak ndangak ki ngopo? Malah gejiglokan nongko engko. Halo. Masuk Ibu nggih? Sepanjang jalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ngapunten Ibu, malaikat Jibril niku cerita, ora beda kaya nek adik lagi piknik, numpak bis terus enten gaite, pirsa gait. Apa macamnya Mas gait ya? Pemandu. Lah kuwi cerita yang akan kita tuju nanti di sini terus sejarahke. Misalnya nang makam Sunan Kalijaga nama aslinya ini. Lah niku nggih ngoten, Pak. Malaikat Jibril niku cerita karo Nabi Muhammad do Kanjeng Nabi Muhammad nyaosi pirsa menika bla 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 menika bla bla bla. Terus sampai pada ini loh Kanjeng Nabi, salah satu nabi sebelum engkau diutus oleh Allah, ada nabi namanya Nabi Nuh alaihi salam, diuji kali Gusti Allah. Dakwah selama 900 tahun gak ono sing gelem. Aja neh kok wong liya bojone dhewe ki ra gelem. Betul? Nabi Nuh niku duwe bojo ning bojone mboten taat kali garwane. Nek jenengan taat nggih, wis aku percaya wae lah. Kok ndak malah padu meneh. Halo? Kowe ngerti yo Nabi Muhammad, Nabi Nuh alaihi salam diuji dengan umatnya, diuji dengan istri dan anak-anaknya. Ngajak suwene 900 tahun sing gelem teko mursyidi. Bojone wegah, anake wegah lak ngoten to. Napa mboten lara Ibu ketika berdakwah, berjuang menyebarkan agama Islam untuk umatnya, justru istrinya sendiri tidak mau ikut beragama Islam. Anaknya sendiri tidak mau beragama Islam. Masuk? Nek panjenengan, wahai Muhammad, engkau Muhammad punya istri yang solehah, punya anak yang soleh dan solehah. Engkau sungguh hebat Muhammad dibandingkan dengan nabi-nabi sebelumnya. Niku nggih napa? Memberi semangat. Iya tapi kok malah kurdo ngene-ngene kita iki. Masuk nggih karep kula nggih. Ora beda awak dhewe ya Allah, ora usah pesimis tetap semangat. Senajan to nyuwun ngapunten paribasan awak dhewe lunga nang ndi tumpakane mur motor, alhamdulillah. Galo ana wong sing nang ndi gur tumpakane pit misalnya. Sing duwe pit ya ngono, numpak pit sehat alhamdulillah. Galo ana wong lunga nang ndi tumpakane mur sikil melaku dan liya-liyane. Ini memberi semangat kepada kita. Nabi Muhammad nggih ngoten Bapak Ibu. Ziarah napak tilas mula awak dhewe kala-kala ziarah ke makamnya para wali. Gen ngerti sejarah lho Sunan Kalijaga
berjuang menyebarkan agama Islam ning tanah Jawa, khususnya di Jawa Tengah. Ngapunten, dulu belum ada listrik, dulu belum ada motor, dulu belum ada mobil dan segalanya. Tapi Islam bisa diterima di tanah Jawa. Karena apa? Kehebatan beliau. Awak dewe saiki urip penak, Islam wis cetha, masjid cerak, pengajian ono, selawatan ono, ning ra tau mangkat. Masuk karo kula. Iki gelem mangkat lak mergo omahe cerak kene. Mergo omahe ngarep panggung. Pekewo. Masuk karo kula. Masuk mboten? Maka dengan adanya peristiwa ini memberikan semangat kepada kita semua Bapak, untuk giat dalam Nabi Muhammad jadi semangati mulawak diki kala-kala piknik. Kula nyuwun ngapunten Pak Takmir masjid, Pak Imam masjid. Ayo, kas masjid aja nggo bangun fisik masjid tok, sekali-kali kasih masjid ditokke nggo piknik. Oke? Ayo tepuk tangan, Gen. Ngono wae. Perkara tombok kan ora masalah, ya toh. Masjid wis kaya ngene apike kok jek dibangun, arep dibangun apa meneh? Arep ditumpuk. Saiki akeh wong numpuk masjid tapi gak ono jamaahe. Masjidnya ditumpuk nganti dhuwur kok, tapi jamaahane mesti citok tok ning ngisor. Halo? Masuk? Masuk? Jibril dalem Kanjeng Nabi. Iki wis tekan ngendi to Jibril? Kok kaya ora rampung-rampung to Jibril? Matur nuwun. Jibril dalem Kanjeng Nabi ana sing ngekeki tisu Jibril. Nggih, jenengan keringetan Kanjeng Nabi. Halo. Ngapunten Kanjeng Nabi menika sampun dumugi Masjidil Aqsa teng Palestina. Halo. Sing sakniki nembe geger nggih Bu nggih. Di sana ada tempat suci namanya Masjidil. Di sana Nabi Muhammad bertemu dengan nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad. Dari Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub dan seterusnya sampai Nabi Muhammad berkumpul menjadi satu. Kula nderek tanglet. Halo. Saat itu, halo, yang masih hidup Nabi siapa? Yang masih hidup Nabi Muhammad. Yang lainnya sudah meninggal. Kecuali tadi Nabi siapa? Halo? Nabi Isa diangkat ke langit. Yang satunya Nabi siapa tadi? Nabi Idris alaihi salam. Karena sudah masuk ke dalam surga nggih. Mengke lain waktu saya jelaskan. Ngeten nggih. Intine rata-rata wis mati. Yang bisa kita ambil pelajarannya Bapak Ibu, satu. Wong urip itu ternyata masih bisa berkomunikasi dengan orang yang sudah meninggal. Karena Nabi Muhammad seorang nabi, seorang rasul, itu bisa berkomunikasi langsung karena beliau seorang nabi. Nek awak dhewe nganggone napa, Bu? Nganggone rasa. Masuk nggih? Komunikasine nek napa? Nek jenengan ziarah teng makame sinten? Makame terutama makamnya orang tua. Ngapunten Ibu. Nak jenengan nembe ziarah ke makame wong tuane jenengan kaya-kaya wong tuane ADJ. Kaya-kaya nggih, berarti sing jawab ati. Kira-kira nek awak diki ziarah neng wong tua, kira-kira sing diziarahi seneng napa mboten? Seneng napa mboten? Ingat Ibu, ingat Bapak, di mana-mana saya matur, kebahagiaan roh yang ada di dalam kubur itu nyuwun ngapunten. Selain dikirimi doa, yang kedua apa? Diziarahi. Halo? Halo? Masuk mboten? Saya ulangi sekali lagi. Kebahagiaan roh ing jero kubur kuwi selain didoakan, yang kedua apa? Didongani seneng, diziarahi langkung seneng. Masuk nggih? Ini Nabi Muhammad dengan para nabi rasul nyuwun ngapunten bisa berkomunikasi dan menjalankan sholat 2 rakaat yang jadi imam Kanjeng
Nabi. Bayangkan Ibu, manusia yang masih utuh jasad dan rohnya bisa sholat berjamaah dengan manusia yang sudah tidak mempunyai jasad karena sudah meninggal. Tapi karena beliau seorang nabi dan rasul, itu menjadi apa? Yang diberikan langsung oleh Allah Subhanahu. Nek awake dhewe iso mboten? Dengan misalnya pas salat ngoten, Allahu Akbar. Ngerti-ngerti mburi ana sing nyeblek blek. Mak brinding. Denengan arep noleh rawani. Halo. Barang kene rumongsane dadi imam, suarane dibanterke barang bualam dolin. Kok meneng ae. Pripun rasane? Oh. Dan ngapunten Ibu, pun rampung semuanya napa Bapak? Derekke Nabi Muhammad tindak sowan datang Gusti Allah. Halo? Jibril dalem Kanjeng Nabi. Ayo gek ndang cepet Jibril. Waktune garek 10 menit Jibril. Nggih, Kanjeng Nabi. Halo. Munggah ke Sidratul Muntaha. Langit 1, 2, 3, 4, 5, 6 itu. Sebenarnya banyak ceritanya dari mulai langit 1, 2, 3, 4, 5, 6 ketemu dengan nabi siapa saja ada cerita. Tapi niki mboten kula critake. Jibril dalam Kanjeng Nabi sing cerita-cerita ketemu nabi rasah wae Jibril. Ku soalé wektune selak entek. Ana sing wis ngantuk Jibril. Endi? Sing sarwet kuwi lho. Wah. Kanjeng Nabi niki kula ngebut niki pun tekan. Wis tekan Jibril. Pun. Ayo gek sowan karo Gusti Allah. Ngapunten Kanjeng Nabi. Anu. Apa kok ana anu? Niki kula pikantuk WA saking Gusti Allah. Kula di WA niki. Piye munine WA? Anu Kanjeng Nabi. Anu. Kula ngelak Kanjeng Nabi. Lha wis kowe ngombe sik. Ngoten. Akhire malaikate ngelak dhewe. Bismillah. Kamu meneh. Kula ngelak Kanjeng Nabi. Wis kono ngombe sik Jibril. Nggih Kanjeng Nabi. Susune anyep Kanjeng Nabi. Lah wong iki sing ngeler kete sok mau kok. Bismillahirrahmanirrahim. Susune anyep Kanjeng Nabi. Ora apa-apa malah kaya es. Halo. Piye WA-ne Jibril? Ngapunten Kanjeng Nabi, menika saderengipun sowan dhateng Gusti Allah panjenengan kapulih mirsani kahanan neraka riyin. Oh, neraka Jibril. Nggih Kanjeng Nabi. Engko bar neraka terus kenteng swarga. Oh, iki neraka sik Jibril. Nggih. Wis ayo gendang mlebu. Kaget Kanjeng Nabi. Jibril dalem Kanjeng Nabi, iki neraka kok isine wedokan tok to Jibril. Wedokan tok tuwek-tuwek kaya ngene Jibril. Gek kae sapa sing ngowoh kae sapa Jibril? Ngowoh lendet-lendet tembok kae lho Jibril. Cerak kursi Jibril. Halo. Halo. Iki sapa Jibril dalem Kanjeng Nabi. Iki ana kahanan neraka kok panase kaya ngene to Jibril. Nerakane panas Jibril, sumuk Jibril. Ora ana kipase Jibril. Nggih Kanjeng Nabi memang neraka niku digawe panas sumuk mboten enten wajere. Panitiane dereng siap Kanjeng Nabi. Oh ngono Jibril nggih. Iki gambaran sing kaya ngapa Jibril kok neraka isine wong wedok tok Jibril lanangane mur sithik Jibril. Nggih Kanjeng Nabi.
Iki sapa Jibril? Niku gambarane umat jenengan Kanjeng Nabi. Kok wedok tok Jibril? Nggih, kuwi model wedokan sing kaya piye Jibril? Ngapunten Kanjeng Nabi, niku umat jenengan duk nalikane ning alam donyane dowani karo bojone. Wonge teko ora Jibril? Teko Kanjeng Nabi sing ngendi Jibril nika le Kanjeng Nabi wonge rada lemu selonjor. Oh sing krudunge ijo kuwi Jibril nggih. Halo. Satu karena berani kepada suami. Yang kedua karena apa? Tidak berterima kasih ketika diberi nafkah oleh suaminya. Ngoten nggih Bu nggih? Masuk nggih. Kanjeng Nabi monggo mirsani sisih mriku, sisih tengen Kanjeng Nabi. Oh, tengen kae sapa Jibril? Kae ana pawongan kok tanpa ndas. Kae sapa Jibril? Niku nggih umate Kanjeng Nabi. Lah kok ora ndendas ngono kae piye Jibril? Menungso kok mur gembung tok. Lah ndase nondi Jibril? Ndase dipun Karena apa? Karena di dunianya diberikan kepala oleh Allah tidak mau bersujud kepada Allah iman ning malah ndangak artinya mempunyai sifat naudzubillah min. Masuk nggih Bu nggih? Jibril dalem Kanjeng Nabi wis contone loro wae Jibril sing ning neraka engko ndak kabeh kenek. Soale iki wonge do teko kabeh Jibril. Wis ayo gek pindah ning swarga sing nyenengke nggih Kanjeng Nabi terus pindah niliki gambaran swarga. Swarga nyenengke Kanjeng Nabi senyum Jibril dalem Kanjeng Nabi. Iki sapa Jibril? Niki penduduk swarga Jibril. Kok wonge ayu-ayune kaya ngene Jibril. Ki kaya Syahrini iki. Ya Allah Jibril kok kaya ngono ayune. Iki kaya Dewi Persik Jibril. Iki kaya Luna Maya Jibril. Lah kok iki kaya Po Ati. Wajahe bersinar Jibril, wajahe resik-resik sakmene akeh kok ora ana sing ngantuk to Jibril. Gek resik-resike kaya ngene ya Allah glowing kabeh Jibril. Ora ana sing ngamin Jibril. Wis ayo dilebokke neraka wae Jibril. Halo. Halo. Neng swarga kok panggonan penake kaya ngene Jibril susu loro. Ana teh barang Jibril. Ana wedang jeruk, ana degan. Iki ana asofa Jibril. Nggih Kanjeng Nabi. Jibril ra rokoke endi Jibril? Rokoke teng neraka Kanjeng Nabi. Nggih panitia dereng paham. Rokoke ora ngono Jibril. Ora kemebu. Panitiane ra paham Jibril. Nggih Kanjeng Nabi niki panitiane dereng mudeng nek mubaleke ngrokok. Halo. Wis ning swarga gambarane sing enak ana wajahe bersih, bersinar, bercahaya seperti cahayanya bulan purnama. Siapa mereka? Orang yang menjaga wudunya, wong sing jaga salate. Masuk nggih Bu nggih? Dadi nyun ngapunten Ibu, monggo Bapak wudunya dijaga nggih Bu nggih. Nggih, kados kula ngeten iki ketok ireng ra masalah. Tapi nek ditamat-tamat kene uji ana bedane. Jek ana rada manis-manise ngono. Oh, dosa kowe. Nggih tetep beda, Bu. Mang nyawang kula terus lak mang nyawang, lak suwe-suwe beda. Suwe-suwe lak cemlorot. Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Jibril kae sapa Jibril ana pawongan kok kae panen parine dipanen durung rampung kok wis thukul meneh kae piye Jibril? Nika nggih umate panjenengan Kanjeng Nabi, umatku sing piye Jibril kok nyenengke banget kahanane. Niku umatin jenengan Kanjeng Nabi
Sing duk nalika ning donyane seneng amal jariyah, seneng sedekah, seneng paweweh, seneng dana driyah, nyah nyoh sak sok biak yu. 1 2 3 nyah sak biak buang sampah biuk. Halo. Seneng sedekah nggih Bu nggih? Sok neng kono gen kaya wong panen ora entek-entek. Terus tukul terus. Dengan rasa heman-heman wong sedekah rasa wedi. Rezeki wi kaya brengos. Tukul dawa cukur. Engko metu meneh. Metu cukur. Ngaten nggih Bu nggih? Kaya banyu sumur nika lho Bu, sumur sing model lawas nika lho Bu nggih. Dijikuk terus ning gak entek. Masuk nggih Bu nggih? Bisa diterima maksud saya? Jibril wektune wis entek, Jibril ayo gek sowan karo Kanjeng Nabi, karo Gusti Allah. Jibril iki wektune entek ana dawuh apa? Nggih Kanjeng Nabi, monggo sowan dateng Gusti Allah. Ringkes triyos sowan dateng Gusti Allah pikantuk napa Bu? Dawuh salat 5 tak lupa tugasku setiap sembahyang. Subuh maghrib tak mungkin aku lupa selama-lamanya. Tepuk tangan anak-anak. Ya Allah. Ini TK mana? TK mana ini? Hah? Oh ya Allah, mulah tuwek-tuwek nggih. Nggih, ngaten nggih Bu nggih. Dawuh salat 5 waktu. Mula nyuwun ngapunten hikmah yang bisa kita ambil 1. Halo? Kita perbaiki salat kita. Sing diperbaiki apa? 1 waktunya Ibu. Salat alal waktiha. Salat tepat pada waktunya. Nggih, subuh dideleh subuh, zuhur dideleh zuhur, ngasar dideleh ngasar, maghrib dideleh maghrib, ngisak dideleh. Aja diwolak walik. Subuh kayak duha. Nggih. Zuhur kayak ngasar, ngasar kayak maghrib, nganti salat niku sedina deke siji. Usolli fardhos subhi wa zuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Dadi siji lillahi taala. Niku salate wong gendeng niku. Masuk. Yang kedua apa Ibu? Perbaiki bacaan salatnya. Halo? Nek jenengan bacaan salat rasa geger karena apa? Ada bermacam-macam. 1, ngapunten. Mulai dari niat ana sing diucapke, ana sing ning jero ati. Usolli fardhos subhi rakaataini mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Monggo sing diucapke monggo, sing cukup mur mantep nggo nati monggo rasa geger. Masuk? Bacaan surat Fatihah utawa iftitah nggih ngoten. Ana sing Allahumma ba'id baini wa baina dan seterusnya. Ana sing inni wajahtu, ana sing kabira walhamdulillahi katsira. Monggo tidak usah diperdebat. Sing penting awak dhewe paham garek milih aku mantep sing endi. Oke? Dadi rasa ndadak udur-uduran soalnya sesuk arep ungsum wong nang masjid salat tarawih. Engko mur gara-gara imame ra nganggo bismillah, imame nganggo bismillah, geger. Wis ora jamane. Sing Fatihah nganggo bismillah, oke. Sing ora nganggo, monggo. Rasa siap? Masuk? Sing 4 salam monggo, sing 2 salam monggo. Sing 20 rakaat monggo, sing wis garek milih rasa goleki kabeh bener. Bener sing 20, bener sing 8, kabeh bener wong kowe salat ya ora apa-apa, ora salat ya ora apa-apa. Kan hukume mung sunah.
Wong sunah go gegeran nek ra salat ngisak ra apa-apa, salat zuhur ra dirembug. Barang taruh tuh, wah ngetokke dalil dhewe-dhewe. Halo? Masuk? Bisa diterima? Yang terakhir ngapunten Bapak Ibu, apa? Anu. Wih, jenenge apa mau? Apa mau? Pokoknya mau kan siji waktunya. Dulu 2 bacaannya, nomor 3 gerakannya. Ngaten nggih Bu nggih? Gerakan salatnya diperbaiki. Ngene. Mulai saka ngadeg. Ngadeg niku nek wong salat digoleki penake. Nek kula penake ngeten. Sejajar dengan tubuh. Kan ana sing model rodok ngene. Masuk nggih? Rasa geger. Mantep mundi, mantep ngene. Mantep ngene, monggo. Masuk. Takbiratul ihram nggih ngoten. Nek mantepe biasa antara pundak sampai telinga. Allahu Akbar. Penak. Ngoten nggih. Terus ning dhuwur udel tangan iki tekan iki digoceki ngene. Masuk. Ngoten nggih. Ana sing model rodok ngene. Terus takbire semu karate. Allah. Wow. Monggo, ora apa-apa. Rasa diperdebatkan, oke? Bisa diterima? Di model biasa. Nggih, nek ngeten iki rada ngirit jamaah. Kudune iso nggo wong 10, wong 5 wis ketok akeh. Masuk. Lan liya-liyane, nggih. Termasuk nduding. Ndudingi monggo diubahke kena ora ya ora masalah rasa geger. Guru mergo obah karo ora geger. Nek kula niku menyesuaikan situasi. Nggih. Termasuk kula ning omah bareng nonton. Bojoku njaluke piye diubahke, obahke ngono. Nek ora ya ora tak obahke. Ngono, teng masjid. Iki do ngopo? Maksude ngene iki lho. Dadi nek salat koncone diubahke ya meli diubahke. Gen ora dibatin ki wong endi to iki? Ki kelompok ngendi to ya diubahke. Kula nggih pun nate De. Pas salat kok kabeh diubahke. Aku yo tak ubahke ngene iki. Oh ndak aku darake teko, Mas. Ngono do ngene-ngene aku ngene. Emang gue enggak bisa. Ngono. Nggih, diubahke kena ora masalah. Sing penting siji tidak boleh pas nduding diwalik. Atahiyatulillah wa sholawatu wa kuwi ndak boleh. Aja-aja mbok zoom mosok ngono. Ngoten nggih. Halo. Penutup bawalah salat dalam kehidupan sehari. Artinya apa? Salat bisa mencegah dari perbuatan keji dan munkar. Berarti nek awak dhewe kula jenengan sudah mampu dan bisa membawa salat dalam kehidupan sehari-hari, bisa mencegah perbuatan keji dan munkar, kita termasuk orang yang hebat. Alhamdulillah. Terima kasih Bapak Ibu, ada tutur kata saya yang kurang berkenan, saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mas.